bumi kuncing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung bumi kuncing kancing langit kelap-lapaton lir kincanging sang mawe gandrung Petro non mrene yo lho reng apa reng ra omongi Ndara sapa iki samangking anging sinambating warni Raden sinambating warni dumengkang mundi kang pinangka kang sinedhi sinambating warni kok sinambating warni sinambating kata-katane ra jelas e kowe sapa takon karo aku mburi saka ing kasatriyan Madubaru Raden Janangka sapa Raden Janangka krungu apa ning Janganangka ngece banget kuwi ora nek ora pangling ya Tru heeh ae nak ngisor cangkem sing ngisor kae kecuwes kaya bekas kena arit kae to aku sing bekas kena arit ki rak dower to men cacahe bojahe arep ngopo kowe sapa Raden Janangka sapa Raden Janaka jagat mengkudu ana siji Raden Janganangka yen ana loro bakul Janganangka singkirake kowe sing kudu tekaning pati rawe-rawe rantes malam-malam tak putuk ayo ngejak perang Carapa perang Madras ayo tak ladeni perang Candrasa ayo tak ladeni perang Candra di muka aku ya. Langkon mati pecah siramu, pecah apa-apamu gane hati kowe. Modiar le. Kualek kowe iki. Kabar ingkang sumebar apa wis bisa mbok sirep sampun namung tiyang wonten ingkang wantun damel ingsem kula mawi sandangan Janaka rupanipun boten pokra lho ngembari adhiku lanang Madukara kasinggihan mekaten Werkudara ora ngewangi adimu apa piye
Bajul Seta. Bajul Seta. Bajul Seta iki sing maju dudu Janaka ning kakangne Bajul Seta. Arsa madangi dalan tumunga-munga baneng sapu caing ukir martabak larang tenan nasarating Surya megalan gunung-gunung. Manganjur laku ning angen gugur anggrane ngarga Kura-Kurnita kakiri-kiri Padula mangambak-ambak kok dadi putih lagi? Wah, ora iso suluk aku mah. Oh, kapok ora kowe, campur aja. Piye? Gah. Sin. Ora kok isin ki ngopo? Werkudara. Werkudara? Kowe iki nek tumandang ki ora kaya ngene kok dadi iki kok kaya ngene piye? Gah, Sin. Karuane mbok du karo singa bareng. Mbok du karo gajah 40 aku ora wedi. Wah, didu karo wong edan. Wah, isin. Kowe nek ngerti mesti guyu. Kowe nek ngerti mesti ngece karo aku. Mbok coba aku tak nerono. Wah, aja. Aja. Mesti ora tak tontone kaya ngopo. Bajul Seta. Ganti meneh Bajul Seta aku. Doyak Prabu Kresna Bajul Seta. Dalah. Santai. Wegah. Petro wegah tenan aku. Aku mah noleh aku. Isin tenan. Bocah ya ngopo. Emang semono mangadilen wae. Ana sasmintan ingsun jagat Mas Yai Narayana. Nayarana. Yai Padmanaba sama Padmanaba. Gah. Wegah. Yai Kresna, wah mama. Pon Kakang wis ngerti sapa to sejatine sira. Tak tonton ning saka kaca gedhong. Katon sampun jatine sira. Sengke dewe wegah aku. Gilane ora Kakang Semar ora iso rampung iki aku wegah Kakang Semar.
mandi lho kowe. Ana sasmintane ison jagat wasesane Bathara. Ora bocah iki tek ampuh men. Iso malik apa-apa. Bagong lho kowe. Us. Aja ngawur. Mono gage sawangan. Iki Makuthi. Sing sok omong klerak-kleru ki mung Bagong ya reng. Awang teknologi ora ditelogino. Ayo, kowe malik ora ajar kowe. Jagat Dewa Bathara. Jebul kae. Kaya ana wong dhuwur. Ndelok jam iki. Si 10 menit Kang Semen. Kowe ganti ya. Kowe jane kuwi sing ngewangi sapa? Kowe kira ndi kekuatan kok iso molak-malik. Giri Lusi jarmutan kena kira. Kejaba nek gusine abu. Ora iso disebut Giri Lusi. Tenan ora. Seneng aku nek Bagong ngono kuwi. Sing arep iki sapa aranmu? Kuwi Joko Tingkir. Wah, Semaro. Oh ini kok Joko Tingkir. Iki Joko Tebone ra masuk. Iki Semar. Wah, ini mangsuk mono mandi lho. Jagat Dewa Bathara, jagat Dewa Bathara. Semar. Heeh. Ya Badrana ya. Heeh. Saron Ricik. Saron Sari ya. Heeh, Saron Sari. Duda mana-mana ngunung. Jurudia. Permatasari, Punta Prasanta. Nang ngono sing dhuwur kuwi jenenge kerupuk. Heeh, ning wis mlempem. Aku doyan kaya sambel kecap. Wah, Ketho Bagong iki sok nyolongi kerupukku teke sambel kecap ning Bagong kok. Sing cilik iki sing silite iso Silite iso muni. Wah. Gareng pung. Kudu gareng iki antil mencelat ora. Senengane omongane ora. Bagong, kowe ora edan kowe ayo bali kaya wingi uni ora. Lapa. Cari kan ganti Bagong. Ya ganti Bagong. Jangan wes. Ora pati nduga mana. Kuwi Bagonge bapak mbiyen. Ayo disinggahke nggo pusaka, ora usah ditok-tokke ngono. Wah, jan wes. Wes jan wah. Aku dune nek cara mbiyen iki wah jan wes. Saiki modern netro. Wah jan wes jan wah. Aduh. Nganggo gamelan men iso badal. Oh ngono ya Mer. Perkara wis waras ngene iki aku mung arep takon. Kowe kok iso molak-malik kekuatanmu kekuatane sapa? Aku ketemu Jem, Pak. Siluman jenenge Bajul Seta. Wong urip iki aja ngawula karo siluman. Wong urip iki aja ngawula karo Jem. Kowe aja njaluk kekuatan karo siluman, karo bangsaning berkasaan. Kuwi ora apik, kuwi nerak marang waring agama. Ayo diluwari. Aku ora iso ngluwari, aku sing ngluwari.
Bajul Seta sing wis menehi kekuatan ruku ya men bali nyang asal mula bukane sak kekuatane men kowe resik lahir batinmu Bagong. Ora kowe dadak malik wong pirang-pirang ki. Iki kepiye iki? Meng tengoke suk-sukan. Mbaya tengok dhewe-dhewe ora. Wah, caidan. Ngopo? Semar rada mundur. Ayo rada mundur. Kula ora sengaja teken kula keri, teken keri. Loro pajakku. Kula didakwa kula kaya dene wong terpidana. Rekake ngewangi Ndara Banowati malah dadi wong luput, dadi wong disalahke. Dikira macem-macem karo Ndara Banowati nganti kula diseneni Ndara Janaka. Ndara Janaka dikon lunga. Kula wis nglalu lho, nyemplung jurang lho kula. Iya, enggak. Jurang endi? Jurang Jugel. Aku nek karo Bagong ki sengit ning ya sok kangen. Ning ngene iki aku males trimo ra weruh. Heeh. Ya anggere isih ana wong loro wiyaga sing ora ren Bagong ki. Ya tinggal nang kewen. Semarang Grengguyu tak antil ngono. Ora. Lah terus karepmu ora nyuwun sing jenenge Janaka, ya Raden Janaka. Hai bendaramu. Ya, nggih. Ndara Janaka rawuh mriki njaluk ngapura kalih kula. Tok niku. Pun liyane mboten. Kalih nyuwun arta. Lho. Dinggo ngopo? Nggih numbaske HP anak kula. Kalih nggih tuku kotang. Men anak kula iso sekolah lumantar HP niku mawon. Sampeyan pemerintah ora ngekaki dana ming duwah jauh. Ayo belajar liwat iki, belajar liwat. Nek ana ditewe beres, leng golek ngrekoso. Oke, cah cilik do nganti nyambut gawe, pengen lumpukke duit, pengen iso tuku HP, pengen sekolah. Oke. Nutuk terus ana. Lha nek ngomong sak tenane malah dikeplaki sapenake dhewe. Sampeyan kudu berbijaksana dalam menentukan sikap. Oke sampean ngonten niku nek kira sampean terus mubengi laladan negara Ngamarta, negara Ndarawati. Sapa kawulane sing ora mampu diparingi, sapa kawulane sing ora iso tuku HP diparingi. Sak desa dikai nggon wifi sing ana iso nggo internet, men iso nggo sinau bareng-bareng. Ngono ora mung dawuh ning tanpa nganggo ana jalan keluare. Ki mung ngontam-ngantem wae. Dara Kudara nganti wedi lho. Yo. Becik banget Bagong. Ah becik. Padake ora. Mangsane kulane prihatin. Aku niku nek iso sugih. Nah, kula niku nek dadi wong sugih, dadi wong duwe, jajali jaba kula ora batas. Ha tuku HP kula 10 tak domke bocah sing ora iso sinau niku. Sing ora duwe HP, wong ora duwe dume kabeh. Manut kemampuan kula niku tenan, ora kok ming goro. Ming sak kula lho niki. Omongane sampean Nalendra, pengareping para Nalendra kudu iso memberi solusi ora mung sak penake dhewe. Mangsane. Ngopo, Pak? Aku wedi. Rasa wedi kok menyuarakan kebenaran kok wedi ora. Iya, Bagong.
sesuk ana penggalian saka Pandhawa lan panjenengan ingsun. Alhamdulillah, nek sing penting anak kula tukoke HP sik. Iya. Pira iki? 500. 500. Duit apa 500? Sebar. Mangsane. Jupuki meneh. Sebar. HP kok 500 entuk sing enten. Apa? Ya wis sesuk bakal dipikirake. Ngoten ora. Mesake bocah-bocah ndak ora iso sekolah nggih, Den. Nangis ati kula, trenyuh pikir kula. Nyawang bocah-bocah luwe-luwe putrane wong sing ora duwe, wong sing ora iso nyambut gawe. Meng buta pengen duwe HP nganti adol apa-apa. Niku mang penggalih nggih, Den. Mang pikir nganggo nalar sing ganep. Ngoten nggih. Sampeyan lenggah dadi Nalendrana ya merga saka suarane wong sing ora duwe nika, mula nika ya wajib manggatekke ampun mang nengke mawon.